Ya, baik teman-teman, saudara-saudara. Saya akan lanjutkan video yang kemarin tentang acara panggih. Di video kemarin sudah kami sampaikan tentang pambuka, pembukaan dari Pranotocoro. Berikutnya adalah miyosipun atau keluarnya mempelai putri dari kamar pengantin atau kamar hias. Videonya seperti ini. Video sampun wonten sasmito bilih Sri temanten putri. Anginipun ngrasuk busana wonten ing tepas wangi sampun paripurna. Tumunten kalenggahaken ing sasana rinengga ingkang dipun kanthi dening Ibu Waluya lan Ibu Basuki. Tindakipun Sri temanten putri hambabar ketawang puspa warna. Nah, menika Pranotocoro Puspawarna lajeng manten putri geningipun Puspawarna candranipun mekaten. Mencorong pindo barlian sumorot pindo srengenge. Lah menika to atmaja Sri temanten putri Nimas Ayu Dewi Para Sembadra kinanti manjing ing sasana rinengga. Yekti sang pengantin putri pinunjuling warni bebasan pucuk rambut tumekaning podo ampean tan wonten kuciwanipun opo to agemaniro angagem cunduk mentul ingkang winangun cunduk ulan tumanggal hebah-hebah kinaryo lumampah pindane waroro kang ngawe-awe marang pacangane. Ukel rinengga Puspita katumpangaken ing jojo pindane taksaka ingkang nedheng lumampah. Ageman kebaya wari cemeng sinulam benang emas dasar angagem sangsangan rukmi. Bilo kasoroteng pandam pating galep biar pating calorot kaya lintang alian. Sinjang sida mukti kacetha bilih. Si temanten nedya ngayuh kamulyaning agesang kanthi pancadan apolokrami. Ngagem canela warni langking sinulam benang emas lumaksana lolonan yen cinandra tanpa beda prameswari nata. Nalika semana risang temanten putri wis lenggah anggona raras during ning manah namung tansah ngrantu rawuhipun kang garwa kinasih. Lajeng geningipun suwuk. Suwuk menika suwuk itu berhenti. Berhenti Pranotocoro akan mengantarkan lagi untuk praptaning kedatangan mempelai pria. Ya, di video berikutnya akan kami sampaikan kehadiran mempelai pria apa yang akan disampaikan oleh Pranotocoro. Atur nuwun.